Loh. Tenan kok di yen mangkon karepe bagaimana jono ngono kuwi ya iya. Penak cah. Kaya ngene ya, Mas. Ora. Luwung sing prasaja dadi prinya sing tamu. Hae. Oh ya. Penak kok aku godakan lho. Didelok ngono lho, nek ana wong juga didelok. Delok piye rumah sampe iki merem kabeh penonton. Lho. Nongning, ayo ngat banget. Delok no. Delok. Kaya ngene lho. Gus. Kaya iki lho. Nggir. Rupa sarko ciduk ya ngono. Kaya iso-iso dhewe. Rupa kaya ciduk. Urung. Saiki ta, Mas. Ayo. Ning nung. Tak gendung det. Alah yo. Malah kaya wong tekbiran kok. Bodone wis bar. Urmang sam. Iki malah ora barungan. Apa? Nyumpah pala. Ayo Kang. Wah aku nek. Wah. Puas wis. Wong kok metu-metu ngamuk yoga, ngamuk yoga. Wong bersalaman aja ngece kabeh. Ya ora ngece wong ancen kowe sing rasa jogeti kok. Balekno wisitku. Wong wis dikekno ya wis atong. Wisit jatah nggih potong malah. Oi, Kowe guyang-guyu kepenak. Sunatno diarak barungan. Iki mau ditebus wong tuane nggawa. tebus ancen mau mlebu gadean. Iki mau tebusane apa pitik? Pitik apa? Barungan metu, pendol metu, pitik metu. Alah aku pama dadi sing nyukma takoni. Sapa kang dadi dosa namamu tak jawab. Jawab piye? Kamu nanya, anak aku ya ngono.
Didoni pentule kowe. Lah apa wong bedino petuk aja takok ae. Barungan metu diwenehi pitik. Pitik. Dagelan metu belas ora. Ora wis dirogono. Rogono apa wong gatel kok dirogono. Dalam rangka acara apa iki mau kene nulisan apa ora? Acarane Halal bihalal. Aku nek ngerti maine kok ekstrim tenan yo. Ekstrim. Aku rono mape keblowok ya. Allah wingi aku rene. Kurang petang dina mbah 3 dina wingi rene. Wah, kene banyu tok. Lah iki pura-pura terang upama udan kowe karo aku kaya bebek tak omong. Lah yo, lho iki rumasane awak dhewe pabrik tapi ya palet-palet tok. Kandhan yo. Aku rumah saku apa jipuk ngombe ana duse ditutupi. Apa? Tak liwati. Lah malah keblowok ngono kok. Mateni wong aku ngono. Ah kowe ngono. Lah apa? Kepenak omahe dhuwur. Aku kudu nguyah iku mau lho bingung. Kok iso? Ape memburu malah jegong ngono kok. Aku mau bayangno barungane. Piye? Upama mubeng ruwana metu kene nek anjlok. Ora iso ah. Lho, dhuwure ngene lho. Lah ya iki tingkat iki ana tingkate. Tingkat apa watu kumbung kok. Tingkat dadaan. Tingkat watu kumbung kok tingkat iki. Iki daleme sinten iki, Bu, Pak? Ora melek ta iki. Melek ngene. Kowe iki goblok tekan kene kok jek takok. Aku wingi mara rene njaluk panjer iku. Ora takon jengene. Angger muni omahku iku lho kulon musala ngono. Lho musala ra karuan ha kene. Lho iku lho musala iku. Lah iya jengene ora roh. Musala ponpes alkohol. Alkohol gundula mapek ngono. Oh dudu alkohol. Apa? Nek lingkar iku musala wapi. Apa iku? Alkotin. Tak idoni hotel nyuk. Wah, nesunan wong bareluk ngapura ngono. Oh, alkotin hotel ale musola. Coba cetakno. Oh, aku roh. Live streaming iki. Bendino tak liwati ora apa-apa. Lho, kowe lenggaran ngono? Oh, liwat tok maksudnya liwat tok kok. Aku mau liwat kono. Lah apa? Ana wong loro metu. Wah, lanang wedok guyu-guyu. Lho gendeng berarti wong. Lho. Metu gene alkotin, wong loro bles gonjakan motor. Gonjakan motor. Mbak, nyuwun sewu. Heeh. Niku panggonan apa? Lho niki pabrik ya, Mas. Sia-sia. Pabrik apa? Pabrik gawe anak. Tak idoni ki kok. Kok iso? Takoni iki jenenge sapa sing di omah? Sing sunat iki lho. Sanggup ora iku. Kuwi anake Pak Am apa anake Mbok Em? Kamu nanya ngono ta, Nak? Raine kaya tampah wambane pol kok. Tampah piye? Kaya lapangan ngono kok tampah. Iki lho wambon. Gandenge ngono ibuke. Ganteng apa wong irunge ngene kok. Iku anjen citakane ngono. Citakane wajan kok. Anake ganteng, putih lho. Ibuke Ibuke putih ayu. Pane. Irenge. Kowe ngepasno kok. Ora ngepasno wong anjen jenenge wong lanang iki tegese wong lanang ireng iki serep nambut gawe. Sing kandha sapa? Sing ngomong aku ngene kentong Alah mustajab. Mustahil, mustajab. Urung karuan nek wong sregep gawe iku ireng. Abang bongkar tepung iku ndak sregep gawe nyatane ya sak pabrik putih kabeh. Ini gendeng-gendeng. Piye nah? Iku dudu putih kulite. Lha penting ra putih. Glopotan gelepung. Penting putih ya tong kok ngeyel ae Ya ora kulit tepung tok. Apa? Iku mayit putih. Pocong. Piye nah? Iku kaine. Lah iya penting putih ha. Ya ora iku tok. Toa kae ya putih padha ae. Wah ndek ingin delalah poso-poso awak dhewe berai. Brai. Kegiatan apa? Maling aja. Kegiatan maling kok seneng. Menghasilkan uang. Kegiatan iki sing bermanfaat. Bermanfaat ya apa? Contohnya tidak merugikan orang lain. Apa? Nek iso njaluk ya ditulungi wong liya ngono lho. Wong aku ndek iki sasi poso ape ngisi musala ngono mah disunani wong akeh kok. Lah kok iso seneni? Sing tak isi ora pengajian kok jeding kok. Wis kebak tak iseni terus ngono. Kuwi iku musala nggonmu. Nggenku. Ah musala nggonku jenenge Solikin imame. Imame jenenge. Oh wayah terawih. Heeh. Guweting aku kudu jeblok watu kok. Sabar tong. Lah kok ora terawih. Terawih macane ki ngerti dhewe. Macane ya umume tong. Surat-surat Yasin duwu. Bare jam 10:30 lho.
Solikin iku kaya ning Mekah. kandhane iku ning musala Al-Ahlak. Al-Ahlak. Bareng aku seminggu pindah. Musolamu piro? 3 acah. Lho. Aku pindah sebelah. Pindah sebelahe. Rumah saku aku menghindari Solikin imam iku mau. Ben ora dawu-dawu ayate. Dawu terawih bare setengah 11. Heeh. Aku pindah ning ngene Al-Ikhlas. Al-Ikhlas. Jebule melajat wali Solikin barang kok ngono kok. Iku ya malah duwune. Rumah saku aku yang ngindari iku mau malah pas aku pindah rono Solikin ngono. Kowe lah kok perkara terawih. Piye? Aku ndek iki poso-poso. Heeh. Ape poso. Malaikate tak preng kok. Lho omonganmu. Kowe duraka lho kowe. Lho kok iso? Dosa lho. Kok iso? Malaikat iki ora iso diprank. Mbahku rak lara. Mbahmu lara. Lara tong. Sadurunge poso. Poso untuk seminggu. Poso untuk seminggu mbahmu Wes lara. angin buanter. Angin banter. Jebul kok ana Mbah Momoro. Mbahmu iso apa? Malaikat lho goblok. Mbahmu iku sedang mbah malaikat ngono lho. Lah aku karo kono tuwek kono ya. Ana malaikat Oh ya, ana malaikat ngono. pencabut nyawa. Ora penyabut paku. Ha iku lak kowe Monggo nesunan. Apa njabut nyawane mbahku? Jabut nyawane mbahmu. Alah ya tak omong isik aja. Ngene Mbah, penak-penakan aku ya ngono. Heeh. Sadurunge mbok jabut tak sogati kopi sik ngono. Tak gekno kopi aja. Mbok kon lungguh. Tak kon linggih. Mbok sogati kopi. Sogati kopi tak Ben- kei rokok 2 bungkus. Ben supayane Ben ora iso dijabut. ora iso disabut. Kopine tak kei obat tidur. Mergo iku mau ceritane Nok dhuwur pisan. mbahmu. Nok dhuwur pisan iku Jatahe tulisane dijabut. Monten Sukimin ngono. Heeh, mbahmu Sukimen. Heeh. Arep dijabut mergo jatane mbahmu iku nang ngurur. Ning dhuwur pol. Nah, berhubung malaikat mau teko, Heeh. mbok sogati. Tak sogati ya. Rokok sembarang dengar. Ana roti. Ana roti. Ana keju. Heeh. Wah, ning kono kan ra ana keju dong. Ora ana Malah ngono dibungkus go mulai barang kok. ning kono ketoke ana mercon barang lho kono. Ya mledosi ndasem iku. Nek ingin buanter mercone. iso. Mercone mbahmu. Gluduk iku. Kok iso. Teko. Mbok sogati kopi. Tak sogati kopi. Nah, terus prenge kepiye? Ning kopine tak kei obat tidur. Mbok malaikat diracun. Tak racun aja. Itu dosa lho. Ora. Malaikat mbok racun Sing lho. maune tulisane mbahku ning dhuwur. Ning dhuwur datane. Wong kan turu. Jatah dijabut nyawane. Jane jabut. Hmm. Tak kei obat tidur tak racun. Heeh. Malaikate turu. Malaikate turu Ah. obat tidur iki mau. Heeh. Tulisane mbahku sampe jabat iku mau tak dokok ngisor. Ngono. Ah. Ben supayane Malaikate gak iso njabut. mergo datane mbahmu ning dhuwur. Ning dhuwur, Lah terus? dokok ngisor. Malaikate turu. Turu. Lah bariku malaikate tangi. Tangi. Lah Obat biuse mau wis entek. wis entek. Heeh. Lah ngono kok ngomong karo aku. Piye? Ngene nang, iki perkara rene aku mbok sogati, mbok kei rokok. Wis tak jabute teko ngisor motor sida mati ambakku. Lho padahal ku nang dhuwur tak kok ngisor, jabute teko ngisor. Iku gendenge kowe. Lho kok iso? Lho gendenge kowe ora kena ngatur. Wong ora kena ngatur malaikat. Sing kandha sapa? Lho aku ngene kok. Tau mati kowe. Tahu. Ndek apaan? Aku urip neh ketoprak ngono. Mati urip neh. Oh kok iso? Donga didonga sik. Donga dinonga. Alhamdulillah rawuh daleme sinten niki? Nir tulisane ndi Nir? Pak namine sinten Pak? Wah bagus sing ngene kok Tong. Endi? Iki lho. Ah, Sinten? Jenengan to, Pak? Tak kira tukang parkir to pining ngene maling kok. Tak blebekno kono lho kowe. Umume wong digawe do ketu acah. Topi ketu. ngene. Gowo ketu gowo batik. Kaya anak pang. Iki mau kira Piye? pas ring kono mau ngarak mau. Ngarak piye? Tak kira ya like kok. Lah piye ora macem digawe Belas belas ora macam. Ngono ku umume sarungan, sarungan, ketunan, baju masuk, baju masuk terus. gowo tas gede. Nah, terus luru rosok. ngemis. Ngawur ae. Enggak usah. Bapak apa mau? Erwani. Apik lho, Erwani. Donga Pak didonga. Erwani karo Bu Erwani. Ora roh jenenge salah. Ah iya, ibuke ndi ibuke? Ndi, Bu. Jenengan apa, Bu? Bu Tutik. Tutik iki untune metu sithik. Kandhane niku akeh kok ketoke. Iku Sumeh. merongos. Sumeh kok merongos. Tutik asma iki Narya Japa lho, Tong. Asma ki Narya Japa. Kandhane kok. Bapak Erwani langsung Ibu Tutik. Tutik. Ah mugi-mugi tansah pinaringan cedhak marang rezeki. Amin. Adoh saka bilaine. Amin. Muga-muga nggih dadosa keluarga sakinah mawaddah warahmah. Lho, wis ada anak siji. Lah iya mo ben ora ana apa-apa ngono lho. Ora ana apa-apa wong digawe. rukun tentrem. Ya rukun nang tanggane ya kodhok ngene iki kok iso. Andane. Ora rukun iki piye? Ih sing delok sikut gajah kabeh ngene ya.
Iku. Iki ade sing dikitano. Muga-muga ingkang sarat Nggih, iso amin. dadi putra ingkang saleh migunani marang nusolan bangsa, iso bali ana ning bangku pamulangan. Amin. Wong wedok-wedok kene sekti-sekti lho. Kok iso? Delok tah kukudung kabeh. Ku diarani sekti kok ora arti kowe. Karo. Sekti pakanane ngeri yo. Lho, Nek karo wong luar lho. Yo enak wong Sekti-sekti. luar atong Indonesia mbakwane lho Lho njaluk. wong kene lho wong putih niki, Bu. Dong dawa iki sekti-sekti. Ora iso. Allah nek karo wong luar takoni wong kene. Wong Amerika, wong Amerika. Pakanane apa? Hamburger, Alah wis kuno niku. pizza, Alah wis umum. keju, Wis umum. roti. Iku wis kulino, wong kene ya mangan. Lho wong kene? Heeh, kene ngerti pakanane. Apa? Wayah bodho ngene iki. Bodho? Kuping gajah. La ilaha illallah. Jajal wong luar negeri gajah kupinge kon mangane bengkal malah. Bengkal ndase. Cah cilik-cilik iki pakanane apa? Apa? Molen. Jajal wong luar mangan molen kabeh nguntune. Maksudnya molen iki gorengan cilik-cilik iku lho tong. Sapa sing ngomong gorengan cilik-cilik? Aku ngono kok. Molen cor. Lu susah dak yo malah rosa. Lah yo iku mau piye pakanane molen cor? Andane ya. Ya ora mau iku tok. Piye? Bapak-bapak padhae Bapak piye? nek wayah mbok gawe lautan, mangane gak rek kowe. Apa? Bakso rudal. Iku dudu bakso rudal. Bakso granat tak dipangan aku ngono. Iku bakso sing jerone iki ana sembarang dengah. Sing roh kowe apa aku? Kowe. Sing roh aku kok kowe ngayal. Ngono. Iya. Ya ora ngono tok. Kok iso? Ibu-ibu kene nek sore mangane apa? Apa? Telek. Tak idoni lho kowe. Yo takoni Bu. Yo takoni. Jajal wong luar kon mangan telek. Lho telek apa? Kinco ya telek ah. Nesu. Oh, Wong kok nesunan. ngono temenanan iki. Wong kok nesunan ngene. Iki wektune jam pira? Terus noneh apa? Wis dikepraki ya. Ah, paringi suka pari Suka pari suka.